Nadyan aku bocah gunung dah banget tunongku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku dadi lakon ninggalake sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Engkang lenggah sisa mriko. Nggih, pripun? Jan kompake ramem lho, Mas. Kompak. Kandhani kok. Nggih, alhamdulillah dalem menika, Pak Bu. Sampun miyos nggih pasugatan arupi dahar munjuk ingkang maneka warna nika namung jangkepi tata cara dalu menika murih regenging swasana. Nggih, Mas. Iki sing nang guris persiapan. Kandhani kok. Wis gayeng kok, Mas. Anu, Mas Gareng mesti sing banter dhewe mau. Lah iya to. Sing ya. Juragan iki sing dalu, sing lenggah. Sing dalu, Mas. Monggo. Lali bagus. Apa kowe ra kelingan dolaning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Nadyan aku bocah gunung dah banget tunongku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalake sliramu para
ana tembang nika mangke kula suwun saestu. Kinaryogi pakurmatan kasepuhan wonten ing mriki mangke wonten Mbah RT. Nggih. Mengke diurutke nggih, Mas. Nggih, lha apa wah? Apa wah? Di urutne ngono lho. Lah ya apa wah? Maksudnya itu diurutkan. Gak aku. Ya, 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 mudeng karep. pokoknya ngono kuwi. Iya, lanjut.